Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana nih channelku itu di Jerman? Oke lor, guys. Mari maghrib. Iki arep delok suasana nenggone pentas apa ono ajair nenggone podok pasar mana lor. Biar serane delok lor. Iki aku tabe pojin delok rono. Acara sih mari sa. Iki apa delok mari maghrib suasana biye. Eh, tamel lucur sih. Melaku ya, mbak bocil bocil lah, bocil ya. Melaku baik parah kok, macam nenek ngure oma. Ini parkiran nih gue nih, desa gitu, sudono gitu. Es full es bek, burung sih nih liyo liyo. Wes. Iki sak kurang mulai lor, iki santri-santri digiring nggone tempat acara iki karo pengurus-pengurus. Dadi sak berbondong-bondong. Mulaine mari sak sekan. Ya tak sepilo dhisik. Sak mumpung sak lengang kurang umpel-umpelan kok. Iki tempate iki lur. Wis bek mencep tempate iki, gurung mulai wis bek. Acara burung mulai ini kita sepilo pasar malam ya lor bon dhuwur angga lantai biro papat gitu ya suasana ini. Kita sepilo dodol-dodolan lor sandangan panganan sing ono ne pasar malam wis bek full yoan dolanan-dolanan cacili wis minuman makanan. Terus iki kok tak sepilo permainane barang sing ana nek gone pasar malam. Permainane ya akeh ana oba-obaan, ranjang-ranjangan wis pokoke mau macam-macam kok tak sepilo. Iki tak sepilo permainan lur, iki keranjang-keranjangan sing dadi favorit aku sing seneng. Terus iki trampolin aku cah cilik-cilik. Lah iki sepur-sepuran yo aku cah cilik. Akeh permainan anak tok nek ngene lho, rumah balon. Iki oba-obaan kanggo umum iki cilik gede, terus iki apa iki? Badulan iki yo kanggo cilik gede. Iki kolam-kolaman kanggo cah cilik-cilik. Wis pokoke akeh kanggo cah cilik-cilik.
macem-macem ono kabeh ning kene lho. Iki acara wis mulai lur. Tapi aku wis gak iso mek bocil, bocil mergo lunga karo kanca-kancane sing duwe gendera kebandang gloyor bareng kula. Iki aku pe mark wis gak iso, tempatnya wis full mencet. Iki nek ngawur iki tak sepilo gendera-gendera ya sing nyebarno mau mencar-mencar lho. Saking gak kamote dalan-dalan wis digawe tempat duduk kabeh mumet sak pondok. Iki engko tak sepilo wis apa bae wis teko tak rekam lur iki ape mengarek ngene pentas ya gak iso wis full mencep. Dadi wis ngliput-ngliput teko nguri-ngurian samping wis poke mumet tak anu tak sepilo lur. Iki piye carane? Pokoke kudu marek nek pentas lur. Iki lewat sekolahan-sekolahan sing digawe ndoprok bocah-bocah mergo dalanan wis gak iso lewat, mbah. Iki lewat ndi bae, pokoke engko tak usahane marek nek pentas, mbah, iku teko nguri, mbah, teko samping lek iso, lek wis gak iso ya, mbah. Iki saking ramene lur, wis sampe biasa kolong-kolong sekolahan iki gak ono, iki sepek mancep kabeh, guys. Alhamdulillah lur, iki akhire iso marek pentas meskipun lewat ngisor-ngisore tedo bobo iki lho. Wis gak iso mengarep wis full mencep iki saya mek lewat nguri kene iki nyuting teko iki ketok saiki man. Iki tak sepele acarae sih nek kulone pentas lur. Ka kamot nampi ndruwes ndresel gak ngurusi nek setane bajune wong pasar malam teko mlebu-mlebu iki lho. Nek kene iki full gendera. Gendera mau wancar-mencar nek ngupuri nek pojok wis pokoke mau macam-macam lur. Tempate gak kamot bludak banjir. Sampai dalan-dalan ke leset sak pondok.
saking rame nih sampai ini lho nek dhuwur foto-foto jeneng ndek ora wasna nek ngantuk cicir tapi yang ngono ya. Gendera kebadang mbek santri gloyor sing biasane tak kibaro kalegon kibaro nek kene ngarepe masjid. Oh iki sik gotong iki lho. Gotong iki bocil-bocil. Oh. Purane lur ga iso nyuktino maksimal mergo asline aku dhewe njogo parkir kanggo RT lur. Dadi nyutinge yo mek sekedar ae, lagian tempatnya yo full. Aja lali di-subscribe channel YouTube Yudi Jerman. Di-like ditunggu video kesuaran liyane lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.